Jadi nak legah ini, legah ini. Tripun. Nah, kini nenang, iki bapak arah nusul ibu nang padi. Neng paling bapak nginep rong dino po sedino. Nah, sampai anak omah dhewe jaga omah selali sinau. Yo. Sakune kae cukup to? Cukup. Besok nek urung cukup, kadang nyuwun bule. Nggih. Yo, ngono wae yo. Wis, wis akhirnya bapak tak mangaji. Wis yo. Tolong lah jukuke helm karo sarunge bapak. Nah, iya, Pak. Arwane kae nek arah udan barang. Monggo, Pak. Ya. Rena ya, aku ya. Ana apa ya? Yo ngene mu, tinggal pura sementara topeng kita dari kene sih, soalnya base camp kita renovasi. Kone wis dadi tak sibuk meneh. Yo tapi sementara wae yo. Soalnya aku dhewe. Nanti rong dino kok malah santai wae, ora ono apa-apa bakalan. Kok ingat dhewe ta aku ya? Iya aku paham kok, ora ono apa-apa tenan wae. Ya wis aku arep kerja dhisik ya. Oke ya. Kita bareng ae ya, Mong. Yo, siap yo. Thank you.
Berita kancing nih.